Dadi ya mau lho nang sawerane saka Pak Wakil Bupati mau lho kudune iki ya diweni ak dhewe. Lah ya digawa dhewe. Kok digawa dhewe ya? Kok digawa dhewe ning ngetokne dalane cetil. Lah ya. Lambene tekan ndi? Mas. Ya kok alek tanganmu ki kok. Maaf permisi mau megang tangannya Mbak Niken. Ayo, gak apa-apa nih. Wong ayu. Melek semerem. Kinarya tombo. Melek to melek. Susah jroning batinku. Sama Ken. Wong bagus antap rasa hatimu. Jenengan nggih ngerti to? Ngerti wae. Tiang niku mbok apa umur 85. Niku lek ngertos manuk nggih tasik seneng. Mingkara mingkureng kara Yo nggih pemanasan meneh. Ya sapa sing nembang? Yo Nduk Ken nggih tombo kangen Nduk. Ayo. Coba jumeneng hadir di tengah-tengah kita ya kuwi bintang dari Kediri Niken Salindri. Nggih. Sik saurunge nembang tak takoni. Sampean sing ngejawab sapa? Pak Sis. Kang Sis Yohan. Dadi sing mbayari ya Kang Sis bakale. Pak Sis. Lah Pak Lurah modale apa berarti iki? Izin, Pak. Napa? Izin. Izin piye? Izin untuk Keramian. iya. Oh, ngono kuwi. Aku Kang Sis, sampean Kang Sis, ya toh? Mama Lucy. Mama Lucy ya Kang Sis padha ae. Sampe nak suara men to, Mbah. Mbah Sis niku mbah kula lho. Mbah Sis, oh, heeh. Nggih. Mbah Sis Wantara. Berarti sing nimbali jenengan Mbah Sis. Mbah Sis. Kula nggih Mbah Sis. Heeh. Mama Lucy nggih Mbah Sis. Heeh, terus Berarti Pak Lurah lek ra nyangoni ya kebacut, Pak. mbok menawa diwakili karo Pak Wakil Bupati iki nyangoni. Ya beda, Pak. Oh, beda. Iya, beda. Pak Lurah ndi to mau? Ngelem aku wayu tapi ra disangoni. Lho, ngene jer Basuki mawa beya, sampeyan lek nembang apik, njogete becik, wis to aja kuwatir. Mengko mesti diwakili karo iya, Pak. Yu Nyamini, kuwi bojone Kang Sis Yohan, sing bakale paring tali asih marang panjenengan. Oke, lek niku pasti. Nggih. Niku Mbah Sis sing lenggahe teng sebelahe Bu Lurah. Niku Mbah Huti Sis. Oh iya. Nggih. Nggih. Ya gandeng sing mirsani wis ngenteni sampeyan kabeh. Nggih. Mas Sanidi diwakili karo Mbak Tutut kuwi ngersakake pangkur Semarangan Niken Salindri. Ya kaya ngono kuwi. Piye siap? Siap, Pak. Oke, luar biasa ya. Coba diaturake. Nano. Ya, Nduk. Cahyu Niken. Iki ndamel mingkar-minggur, Pak. Non? Ndamel mingkar-minggur. Manut jenengan. Mingkar-minggur. Sing los sing pundi? Mingkar-minggurin mawon nggih, Pak. Iya, mingkar-mingkur. Nah, nggih. Mingkara mingkureng kara karenan marati
nada semono kuat wis kaya mboke wisan. Yo tepuk tangan untuk Niken Salindri ya. Moro ya kondang larang ya semono ya kuat lho bocah. Terus deh. Sinoba sinu karata mereka tarata pakartining ngelmu Nino nino kang tumrap ning tanah Jawa nano agama ageming aji luar biasa ya. Ya nduk kelangenane bapakmu aturno nggih tamba kangen luwih dhisik. iya Pak Ayang-ayang ya nduk ya. nggih Oke, sing nembang sampean walah temenanan. Nganti kaya bledek. Ya oke. Yo ayang-ayang bersama Niken Salindri. Ya yuk. Oke. nandang sengiteng lian anyawang aku kowe lampu katresnan kang mas wong bagus tak jalo ojo seleh katresnan pancene tresno kuwi akeh pacoban harap tumeka nganti katresnan iki yen to aku sliramu ra diakoni senadyan dodo ra bisa nampa bakal tak jaga yen durung kapisa mring kang kuwasa Mas kowe sing tak sayang ra lilo aku kudu kelangan kang mas mesti katingati dan aku siji terasa iki
biasa. Tepuk tangan untuk Niken Salindri para penonton. Wah, ya. Horeg tenan. Yen gen sound system kaya enak sound horeg, yen sinden horeg ya Niken Salindri iki. Luar biasa elok temenanan. Sik, Nduk, gentenan. Ayo. Nggih, pemanasan mengko tampil meneh. Oke. Nanti gara-gara to? Nggih, Pak. Oke, jos. Tak totone wektune yen ngono. Ya. Mbak Lucy Brahman. Ayo iki. Iki untuk bintang tamu loro gedhi-gedhi kabeh. Mboten. Sampai ini penggali tentrem menapa piye to Mbak Lucy kok iso awake kaya ora suda-suda. Kula niku nggih suda sakjane tapi namung setengah on. Lek lumrahe tiyang lek umpama stres niku lak mboten doyan mangan. Lah kula niku lek stres napa mawon kula pangan. Saestu. Wah, luar biasa. Sami kali Bu Kesi ngoten. Anggere Ramadan nika nggih. Poso to nika? Poso. Wah, bobote suda 3 kilo. Alhamdulillah. Bodo lak panganan tok. Nggih. Mundak 7 kilo. Sami niku kanca kula plek dadi ngertos niku. Ngerti. Nggih. Yo berdiri. Pak Lucy, Ponorogo. Lha iki mau supote khusus nggih jenengan manuk dadali mergo aku ngerti sampe nambah wis setengah umur kaya ngono senengane karo manuk. Lah jenengan nggih ngerti to? Ngerti wae. Tiyang niku mbok apa umur 85 niku lek ngertos manuk nggih tasik seneng. Maksudnya nggih katuranggane jenengane wis ketok. Aku niteni. Angger wong wedok irunge tok kringeten ae. Ngono kaya jenengan niku. Maksudnya tegese open-open manuk, pitik niku kula remen. Nah, nggih. Nggih, makane kula kan jeneng kula kok pun Lucy Brahman niku lak kewan to. Lah sing jenenge Brahman iki lho sapa? Lah nggih niki jaman riyen niku tasik nyar-nyaran nyinden. Lah Mbak Kesinu Jinden kula penyanyi to. Terus kula nyar-nyare kula niku pengen pengen dadi sinden penak ya ngoten. Pertama kali saya tuh orang wong Jawa kok belajar lagu Mancanegara. Kok isin aku ngono karo londo-londo bodho nyinden yo Mas yo Mas. Terus mirengke Mbak Kesi iku nyindek bawa ngoten niku semale pengen. Makane kok pertama kali ikut di dalang Ponorogo nggih bareng Mbak Kesi niki namine Mbah Yotno Gondo Durjono. Nah niki Gondo Carita nika. Gondo Carita. Nah, mergo kula guwedhi dhewe dawa ngadeke sanding buta dijenenge Lucy Brahman. Mergo ben gedhi dawa. Terus didol daginge ben payu larang. Kula sing ora cocok jane yen jenengan jenenge Lucy Brahman. Kula sing mboten trima. Nggih, ya napa? Kudune ora Lucy Brahman. Lah sinten? Limusin. Lah nggih sami niku. Lah iya. Terus niku dinobakne meleh kalih Bapak Anom Surata, Nduk, Brahman kuwi udu kewan tegese tak artene Brahmana. Entuk munggah derajat kasta tertinggi. Pangestune nggih ngoten tok-tok maning. Nggih, kados. Mula nggih derajat jenengan luar biasa dadi sinden kondang laris, isik pegawai negeri mula ya diangkat derajate jenengan. Amin pangestune jenengan sami mawon panjenengan nggih ngoten nggih. Nggih. Niki lagu napa kula? Nggih. Kula nyuwun mangke dijaranke Gubuk Asmara. Halah Gusti Allah nggih, Gubuk Asmara terus ibu-ibu ten rencang pawon wau pesen lagune kok bojo loro. Iya nggih. Wiwi tane nyingkar ngingku dumateng Mbah Kakung sepuh-sepuh ning mburi bokonge Mbak Niken. Wong ki lek gandrung ngefan karo Mbak Niken lalampar kangka buri nano tarasna tulus nadyan
Oke, terima kasih. Monggo gubuk asmara diaturaken. Mbak Lucy Brahman Ponorogo. Yo, monggo, Mbak. Yen liwat aku kelingan lupa kae lo mas piye tak leren lo mas Ya, iki lho ciri khase, Nduk. Ya. Buri kok denek Mas e. Tanapa bantal tanpa rasa. Mas e. Mas e. Buat abadi. Ketaman Mas. Marah. Ala-ala Mas e. Malih Mas e. Malih, Mbak e. Kubek kae iki panawati lo Mas. Wiwit biyen Tomah rasa iki lo Mas. Kubek kae kabeh cerita lo Mas. Matengah pati nganti gagah cerita. Oh. Cat. Di rumah saya malah kelingan hanya lomboke kaya mbok-mbokan guyangan. Lah kula riyen mantan mriko kok. Ora. Tahu lho kula estu wayangan kali Bu Kesi teng mriko. Heeh. Dinyang wong. Dinyang wong. Dinyang wong dikroca anyar. Heeh. Tenan kula arep Bu Kesi teko. Iki lho barang anyar, barang anyar. Sumpah iki tenan. Iki jangan sik aku perawan bae iki. Heeh. Sampe nyauri kula mboten anyar pindahan. Lah iya. Malah nggih. Nggih no. Cadatan sak sroning ati. Datan lontor Mas saya marep ati. Aku kowe dadi karma. Jogetnya kayak Jainul. Tapi pinter loh, pulang ngetes sing ngendang loh, hebat. Tekan di mau. Terus mau. Iya loh Mas. Iya. Tanpa bantal, tanpa klosa.
siji. Terlalu nafsu kok kuwi. Kumpul kae kabak crita lo Mas. Nganti gajah rena. Malih Mas. Sedetan sandrone aku kowe dadi karma Brahman luar biasa. Wah, pola iso kaya ngono. Tapi hebat lho niki kendhange lek ra profesional sampai plek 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 plek. Wani nyawer 100.000. Ayo pertanyaane. Nggih, nggih. Sampeyan lek duwe bojo to? Nggih, nggih. Ngerti polahe kaya ngono bojone jenengan ora gila ngene. Yo gila sakjane. Ayo. Aku mau dadi bojone wedi to, ayo. Iso ngrusake terot kuwi. Ayo. Pangurutane pun diaturi luar biasa. Kowe lek sering ketemu wis ya apal ya. Sin sing ngendang niku? Mas. Sinten? Pakno. Heeh. Cakno kulit Magetan. Ayo. Matur nuwun Cakno. Nggih. Wah, aku sih kok timbilen kowe. Lho jeneng ya kuwi kok ya sampean iki. Maksud Cakno. Heeh. Ngerti ra umure pira kuwi? Pinten umur? 57. Lah kok sik nemen. Heeh. Tenan to Cakno? Cakno. Sapa jeneng sinten asmane? Cak Noval. Oh Cak Noval, Cakno. Iya. Oh iya. Suwun lho, No. Tak dongane bojomu ayu, No. Meneng ana. Engko tak tukokne rokok, No. Aku nek wong ganteng wis ra apa-apa tak torokno. Perkara nyapa? Sampeyan dongakne kleru. Lha pripun? Dongamu piye mau? Muga-muga piye? Muga-muga tak dongakno oleh bojo ayu, No. Sampeyan salah. Bar ae cah kuwi pegatan. Kuwi iki semono duda lho kuwi. Oh, alah, No ra sida, No. Nono ki mbako apa to Nono? Nah, mbakomu apa to, No? Tak tukone, No. Wis, No, kowe SMS aku. Mbak Lucy aku pengen bojo prawan apa rondo apa setengah rondo, setengah tua. Ya. Gak iso ngayahi to? Kok kira lanang, No? Kepara nyato. Wah, luar biasa ini memang sarjana seni pilihan. Ya, matur nuwun Mas No. Nah. Suwun Mas No. Iya. Iya, iya. Elak temenanan iki. Iki koyo disetrum dhewe ngoten niku berarti luar biasa. Sino ki duwe anu, apa iki jenenge magnet. Malah melorot kotak. Wegel aku. Benake sik nyisih lho. Lah iya lho. Kowe iki nyapa lho nang ngono kuwi mari aku kilap ae. Ku tak tukane rokok no. Nggih. Iki iso lho sing ngendang suwi-suwi kedanan tenan iso lho kuwi. Tapi kula tenan luar biasa, kula seneng tenan kali kendangan niku. Jarang iso cocok ngoten niku nembe pisan kok. Hebat. Jenengan lek sok tanggapane ndi mangja lepas kula prei. Nggih to? Nggih. Ben iso kompak biasa lah cak percil nang ndi nggo pengendang kok Banyuwangi to. Nggih. Jenengan nggo kok Wonogiri lho ngono kuwi. Engko sanu cakno pegatan neh. Ya kuwi tanggung jawab sampean ora. Nggih, siap. Yo genti artise Madangkara. Ayo Mbak Winong dan juga Mbak Birgita. Ayo menika superstaripun Madangkara yang setiap pentas tidak pernah izin. Winong Nawangsih dan juga Mbak Birgita Ayu sarjana seni dari Tulungagung dan Kediri. Nggih, selamat malam, Pak. Nggih. Karena kan kita kan tidak pernah izin toh Pak, hadiah ini ku nopo jenengan kok tidak pernah memberi kita hadiah ngoten lho Pak. Kok iso nakoni hadiah? Sampeyan ora izin melu nyinden akhirnya ya dibayar. Kewajibanmu wis kok tindakne, hakmu ya kok tampa. Lho, mboten Pak nek
zaman sekarang itu ada self reward Mbak namanya. Lah itu Pak. Apa kuwi? Self Self reward reward itu hadiah untuk diri. Ya wis. Jenengan pemimpin ta Pak, pemimpin grup. Heeh. Jangan dalang kula sinden gitu. Ya jenengan sekali-sekali niku memberi hadiah kepada sindene jenengan Oke, gur ngono beres. Sok minggu tak golekne beras kabeh. Beras? Beras biyen kuwi lho gadohe lho. Lah wi kan sok minggu dino iki lho Pak, napa? Ya mosok arep tanggapan ngene iso ngene hadiah. Lho, Saya tak tukone beras wis to, khusus Winong karo Brigita sing masang aku dhewe. Seto Pak. Kita Apa? kan sinden, tugasnya nyinden. Berarti kita kan yang menyanyi gitu Pak. Berarti ya mau lho nang sawerane saka Pak Wakil Bupati mau lho kudune iki ya diweni ak dhewe. Mau digawa dhewe. Kok digawa dhewe ya? Kok digawa dhewe ning ngetokne dalange cetil. Lah ya. Lambene tekan titi. Kowe ora ngerti, ning Nganjuk ya Kiai Sepuh wis paring dawuh. Yen bar jam 12 bengi, cah wedok nyekel dhuwit ora ilok. Lah kenapa? Ora pantes. Lah napa Pak? Ngut banget pipi gombel. Loh, Pak, itu tuh tegese ki jenengan niku amanah, Pak. Mosok sampe Pak Wabu kan mestine nggih anu niki disalurkan ke sini gitu. Pak Wab, mau ngendika Pak Wabu ngendika ora ngerti to kowe. Nalika masrake Pak Dalang niki mboten kangge sinden ning khusus kangge jenengan piyambak. Napa nggih, kula mboten mirengi. Kowe ora percaya ngono? Nggih, mboten. Aku ya ora percaya ya. Ah iya nggih. Wis bareng nyono aku mau didum karo kanca-kanca pengrawit kabeh. Yo. Nyo tampa. Ngono, ngono. Dikira aku cetil. Aja diumumne aku dalang cetil ya. Lu yang bilang Mbak Birgita bukan saya. Lah kok tanganmu nampa? Lah kan sing Kosek kowe kok nampa? Lah kan sing cedak kula, Pak. Bendarane sapa? Mbak Birgita. Ya kon rene cahe. Oh, oke. Nggih, karena saya niku ngapunten Bapak Ibu kula niku menjabat sebagai bendahara sinden Madangkara. Dados uang saweran niku masuk ke rekening kula, Pak. Ngoten. Iya, menjahat. Ayo nggih, menjahat. Nyo iki ditamani. Nggih. Sungkem sik karo dalange. 1 juta lho iki rumah. Kanjeng. Takut terusnya ditamani ngono. Nggih. Didum. Ikhlas mboten? Ikhlas mboten? Yo nadyan ora ikhlas paling timbang kok lolokne tampanono ngono. Mbok yo sing ikhlas apa, Pak? Yo ikhlas wong kuwi dudu dhuwitku paringane Pak Wabu kok ya ngono kae. Nggih ngaturaken sembah nuwun nggih Pak Wakil Pak Wakil Bupati. Oh iya. Ah iya, mulai jolono nganggo tembang sing apik ta loro. Arep nembang apa? Anu aja. Yang hits sekarang aja, Pak. Apa kuwi? Kusuma Wijaya aja, Pak. Wah iya, nggih Kusuma Wijaya. Nggih. Coba diaturake Winong Nawangsih Mbak Birgita Ayu. Yuk bersama Madangkara Group. Oke.
Terima kasih. Nggih. Lah, welinge ya kuwi budhe nyamini. Oh ya Kang Sis. Supaya ngaturake lintang asmara. Ya, Lah, lintang asmara ki jane sing dikersake engko sing nembang kudu Niken Salindri, Lucy Brahman karo Sukesi Rahayu. Nah. Piye ngono kuwi? Gandeng sing loro iki genah sinden sing awake gedhe-gedhe. Tak goleke pengrawit sing gedhe dhuwur. Sapa? Mas Sulomo. Ya. Niku Mas Prasetyo Sulomo. Mas Prasetyo. Kan, ayo kan dijupuk kan. Kuwi ditarik kon rene kan. Undi ta tiange? Kuwi lho, gedhe dhuwur putih lho. Lah, alah kaya benek tek ngono kok. Ngono jare putih kaya Ardi. Tapi yo ora apa-apa iki hampir mirip-mirip ora apa-apa lek Ardi putih kan iki rada pramuka. Nek tanduk wong lanang ki ora apa-apa, ora tek bagus-bagus nemen iki gak apa-apa. Ngene iki dipupuri priyo bagus malih gulak. Ampun ngenyek niki nuwun sewu sampun dados guru lho wonten SMP. Guru SMP lho ya jenggote kaya Roma Irama. Masyaallah luar biasa Pak. Salaman karo Budi Lucy, salaman. Ale. Nggih. Oh, katur konjo. Karo Mbak Niken salaman. Ayo. Masyaallah. Iki kok bakal viral jenenge Suken. Sulomo Niken. Ayo Suken. Suni, Pak. Suni apa? Sinten? Sulomo. Sulomo Niken to, Pak. Iya. Suni. Dadi engko kaose ya lek gawe kaos fan club meneh, rupane kaos ireng. Sing ketok jane sing dijejer cah loro, sing ketok gara awakmu tok. Iki Dok, iki kan kamu masih muda toh, mudai Suni. Nah, sapa iki jenenge mau? Suloyo. Suklon. Deweku tak koprok. Sulomo karo Niken. Besok lek tuwek dadi sapa? Sukeura, udu. Apa ini? Kok iso jaine? Lah iya kan tuwek wis tuwek to. Tak kandhani, Mbak. Upama ya sok iki upama lho. Sulomo terabi karo Niken ya to. Sing tak bayangne anake, mendhi kulite kaya zebra cross ngono. Cetak kayak zebra plonteng. Tapi gak apa-apa lho, iki ning dhuwur panggung iki kemerdekaanmu. Kabeh piyai-piyai ning kono ki pengen jejer Mbak Niken. Ngene iki kesempatanmu ra apa-apa, duet los. Ya, wani ra ngrangkul Niken, dirangkul. Wani ra? Mboten. Rasa. Mosok ora wani. Ora gaduk. Mboten. Kesempatan ra apa-apa dhuwur panggung. Aku ki lek nyawang wong lanang lek ora tekan suarane sik. Iya, coba dites coba Niken. Oh, coba. Ejale. Iya. Mas Deden. Ral. Ketoke cah cilik suarane wow mantap. Kurang afdol kalau ndak vokal cowok menggandruk Mbak Niken Sarindi. Rale, ayo rale. Ada prono aja usrek enak. Linteng sikilmu. Wes entek sabare ketoke Lucy. Wong lanang iki gagah lho, kok sanding Ya, widodari. sing banter sul. Ada prono. Ada prono. Cekel kowe, cekel. Ndak nyanyi. Kok us. Wong ayu tresna. Tangane cekel. Cekel Mbak Niken. Kinarya tombo. Oh, gak aku mau gandrung wong wedok kaya ngemis. Ngene piye lho. Dicekel astane. Lah kowe yo ngene kaya paring-paring ae. Ayo. Langsung cek ngono lho, Sul. Langsung cek. Mesti kula, Pak. Halo, Jawati. Ini di atas panggung ya Mas ya. Totalitas kerja nyuwun sewu Mbak Niken ngono sik ora apa-apa. Ngadep rono. Ora wis ora bojomu wis turu. Ning dhuwur panggung los pokoke. Iya. Ayo sampe obah nek tak gujer sikilmu. Ayo. Siar, Nyuwun sewu Mbak Niken. Gak apa-apa Saya Mbak Niken. Nggih, Mas. Ya kok alek tanganmu ki kok. Maaf permisi mau megang tangannya Mbak Niken. Kang ngomong langsung bedel dasar bojone. Ayo gak apa-apa nih. Wong ayu. Melek semerem. Namu kinarya tombo. Melek to melek. Susah jroning batenku. Salam Ken. Wong bagus hantap rasa hatimu tresnaku tulus jrene
Dirangkul kan? Dirangkul kan? Terus kan, dirangkul kan? Dirangkul sing kenceng, banting keng, banting. Ayo, lah sulama ngece wong dirayune kan malah melet-melet ora. Nggih, malah keter iki ngapa lho, Mas? Si gandrung yang Ayo. Ayo milih ndi? Iki apa sing ning omah? Ayo. Ayo milih Mepsa apa iki? Ayo. Ayo. Oke, luar biasa. Engko pokoke sing putri piyai loro. Nah. Iya. Pokoke arep kok remuk, arep kok jur, monggo. Ayo ikhlas aku wisan ya. Monggo Budi Nyamini menika pamundhut panjenengan. Ayo. Yuk diaturake Lintang Asmara. Dados. Ayo
kasih kita